Wonten ingkang ngersakaken bajing loncat, Pak. Monggo, dados nggih. Monggo. Lah menawi niken niku nembang lak wis kulino ngertos ning lek joget bajing loncat cara Bandung kados pundi. Nah, nggih. Nggo sing nembang monggo saged Mbak Mira utawi sinten monggo nderek men genduk niken joget jenengan saged mengamati, Pak. Asik. Kaya Kyai Bandung tenan ora jogete. Tak kira kula nggih belajar joget ngoten. Lho boleh nek ngersakaken nggih. Nek lek kesampluk niken mboten nyalahke kula lho ya. Waduh, lah wong menika bajinge kok ajeng joget pripun. Wah, kowe kurang ajar kan kayak mosok aku bajing. Monggo langsung intro kemawon slendro mawon Mas. Ya, coba kaya apa? Bajing loncat oleh Niken Salindri yang menjoget. Yo. Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi dek niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Apa nggih? Dar dirder niku wah. Kanu kayak kula teng wingi mun ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ra mesakne bocah nyedit terus iki lho. Kayak iki sesuk nek dadekke gangli senam ae piye. Sename diganti ngene iki apik kek. Matane kene wis. Apa Mas Sawang? Nanti keringetan lho kek. Benar rudal arep meluncur malah omong ae. Kae. Oke, siap kan? Ya. Tarik ya, Pak. Bajing loncat ka astana. Aduh, yuk bapak.
Wah. Ya, besok tenan iki apik nggih. Bener kandamu kayak gerakannya kok tentara. Katanya kamu tadi mau joget. Gerakannya kok patah-patah tuh mbak. Iki nek Gerak- Mbak Wara iki gerakannya ini iki pelatih mas marah-marah tenan wis. Tau nesu wis seneng lho gerakannya. Gerakannya patah-patah kayak velocity ya patah-patah. Tugel gerakane. Nggih. Gimana kamu tadi joget kayak gitu bisa nggak? Ora iso. Ketok men perlu latihan dhisik, Kul. Nggih. Mas Tekek kalian Mas itu mau? Tukul Rahwana. Nggih. Niki sampun tabuh kalih Nggih. ya. Mangke jam 3 sebelum itu malah sudah selesai nggih Pak. Insyaallah mugi-mugi. Nggih. Nggih. Nggih, ugi salam hormat kagem Pak Agung Sudarmanto kuwi gurune Rambu Rangkung. Ayo. Kok do nusul malian. Ayo. Esuk Mas Dusun. Piye? Sinau tenan lho, Bu, ngalamat Ramunggah lho kowe. Adikmu kan arep Ramunggah. Dateng napa? Bijine abang kabeh. Ora apa-apa, ramuga ora apa-apa, penting bayar. Iya. Abang ra Pak semangat kok. Iya. Nggih. Terima kasih. Niki tasih enten. Oh, nggih. Saged. Monggo, Mbak. Ya, Mbak. Nggih. Mbak. Kula tak mandhap riyen nggih, Dik Riyen. Nggih. Ajeng Terima kasih. OMSP, operasi militer selain perang ajeng jaga serambi. Nggih. Kok jaga serabi. Tambahi. Iya. Matur suwun. Terima kasih. Mohon izin. Nah, ono tambahi Mbak. Komandan, Minang, mohon izin. anu Oh, nggih. Kita pisan. Ayo. Mbak Pino, Mbak Bir kita. Nggih. Mohon maaf kalau banyak kesalahan kami Ya. mohon pamit. Sami-sami Ini nggih. diterusaken kali Mbak Niken. Nggih, Pak nggih. Lencang. Yang penting sehat selalu. Tetap semangat terus. Ayo. Nggih. Semangat. Kira Datu 14. Semangat. Tentara kini ndagel ya patah-patah.